Yo. Lho, napa iki? Anu waspada kabeh. Dina iki para walanda wis teka ning desa iki. Landa kriting napa landa waru? Landa penjajah, penjajah. Waspadakno kabeh. Undhet karo kowe perci. Injih. Yen nganti enek landa teka rene langsung pateni ilawan. Oh, ngoten. Kita harus membela negara kita, Republik Indonesia yang tercinta. Merah putih Merdeka, harus berkibar. merdeka, merdeka, Merdeka. merdeka. Aku tak semuni. Tantang Sil, tantang. Tantangan. Londo. Aja mung siji, loro, telu rondo. Reneo sak apa-apamu. Iya ta, ngono ki biasa. Hei. Londo. Ojo kowe nak mesem gemuyu keplok tangan banting sikil papan kene. Hei. Iki kok nek jin setan pri prayangan lho Banaspati rempeyek kacang. Aku ki duduk jem, Mas. Goleki anakku si Surip iki lho. Sarip. Sarip. Tak rewangi ngojek. Loh, Kok kromengan rene dubur berlondo diajar lho, Rep. Mbokmu ki piye? Mbok, sampe ndasku tak klontok. Lah rambutmu Rambutmu. Tak adai tas kok ngojek. mergo saking gugupe. Saking gugupe ndasku tak klontok aku gawe helm. Iya Pak, ya, ya, ndase. Ndase. Apa enek to cerita iso Kuwi ndas dikelontok iku apa enek? windas po rambutan kok dikelontok. kleru senene. Senene. Iki lho, senene. Kaya sergine bapakmu. Digawe. Ya ampun. Pah. Mbok. Ya ampun, Mbok. Kok kowe koyo ngene saiki, Oh, Mbok? alah Rep, lek kon ngono gak mentala, Cong. Mbok digipu ambek londo. Sik, kowe goblok. Apa enek mboke Sarip terus nggawe sepatu patopel ya apa enek? Ora ngene, Mas. Ki berarti nyolong sepatune Londo iki. Ora ngono, londo saking gugupe mlayu sepatune keri tak gawe timbang kecocok. Bener. Iya. Bener. Bali watala salah sih wedi nek kena eri, Mbok. Menjaga kesehatan, Mas. Iya. Terus Piye, ceritane Mbok? piye Piye, ceritane? Mbok? Aku dipoteng-poteng karo londo perkara aku gak asok pajek ndok nggone tambah asa. Londo, wani kamu. Jangkrik. Dudu iki. Iki sing ngojek aku mau kok. Oh, alah. Ya sampe tak tonyo ora. Tukang ini. ngojek. Ya ngene ya, Mbok. Heeh. Iki pene Londone ben teko Ben kene. teko Berarti kene. kowe muni yo, "He Londo, iki lho aku ning kene kejaren saiki ning kene." Kowe muni. Tantangan, Mbok. Tantangan, Mbok. Aku tak delik. Londo. Aku tak delik. Delik ah. Nek ancane kon lanang sing sejati iki lho, Le. Ana Sarip nek kena wani bernaku Londo. Lah enek ngerti enek Sarip Londo enggak wani. Enggak wani. Sarip ora enek, Deng. Apa enek? Apa enek? Londo, tantani ndek kene ancane kon wani tenan prene. Iya. Londo. Iki Londo goblok. Londo goblok. Soale cepat lho. Wis. Londo. Iki lurah gedangan. Aku lurah Lek gedhe. winginane aku wedi ambek sampean ambek anak buah sampean karo londo-londo kuwi. Lek saiki ancane kon lanang sejati, ya ta? Iki lho adepane mboke Sarip. Peno durung asok pajek nanggone Durung company, asok pajek. Iki malah londone sitok suwale gegeden. Mbok. Londo PC kok iku. Ha iya. Apa? Apa? Kenapa Lah iya kek kamu wong menengahi? londo kurang bakal ya gomrene. Maju kamu si mboknya Sarip, maju. Iya bener aku mbok Sarip. Saiki piye karepmu, Ndok? Kamu Tulu. Ulu dijeboli. Itu sepatu siapa? Karena ini sepatunya Londo, Londo. yang ini ya saya pakai. Oh, Karena ini punya utang sama saya dibawa ke Mbah Gampeng 3 hari belum dikasih apa-apa. berarti
sepatunya tak sita. Kamu termasuk maling. Bukan maling. En kamu curi en sepatu saya. Omong kok pating pecotot tuh Londo. Mbok. Dina iki awakmu kudu asok pajak. Sarip, mbokmu kayak ngene iki ora ajar. Ayo asok pajak ora. Hei. Goblok. Seketop. Sarip hilang kehormatane mbokmu, Cung. Sarip. Ndi Sarip? Iki, Cung. Kowe para Walanda lan kowe antek-anteke Londo. Mbok apano mbok kowe? Mbokmu gorong asok pajak nang ngone company. Mbok apano iki mau? Tak ajar mbokmu. Ajar terus nih. Ayo terus. Sarip, goblok. Rep, goblok to, Rep. Sik, kowe iki wani karo Londo goblok. Anu mbokku ben metengne aku ben diadik lho. Ora enek kowe. Kowe goblok malah mbokmu, Mbok. Wahne wong mendem ge tambul kaya ngene iki lho. Kowe bola ndi kowe? Lho, Aku bola dewa lho. Boloku. Boloku ngene. Aduh. Kene, Mbok. Kowe Iya, Londo apa? kabeh, aku kancane Sarip. Aku Paidi. Paidi musuhe. Paidi musuh. Musuhe. Aku Paidi B. Sing musuh iki Paidi A, iki Paidi B. Sopo sing dadi pimpinane kene, Aku. Iki lho patene, iki lho patene. Ayo. Yen ngono ora mung siji, loro, telu, kabeh Londo. Ayo awake dhewe bareng-bareng mangan mie ayam. Lho. Perang. Aja kuwatir le, Londo. Bedilku Lekmu. Londo, kowe wis wani nginjek ning bumi pertiwi bumi Indonesia. Dadi kowe wis wani kelangan nyawa kowe, Wani. Ayo, kelangan nyawa. Londo iki ngomongi kok ngono. En kamu wani ora. Kaku wani. Wani tenan kowe. En wani tenan. Yen kowe pancen wani, pateni iki. Iki bolone. Sik. Ora, musuh iki kabeh awake dhewe terus tukaran go Perang. Ayo, perang. Plak. Jelang. Ayo perang dhewe. Ayo. Iki lho musuhe kene, Mas. Mas. Musuhe kono lho, Nyok. Tau dadi Londo apa ora? Musuhe kono. Perang sitok-sitok. Sepatumu cepoten Mas, loro lah kena iki kok, cepoten. Iya, cepoten lho Mas, loro kok. Ngono nyo aku tenan. Ayo, Dan. Yo. Hai. Rupane kudat kaya donat. Ya. Ya oke. Celanamu lho. Tukaran diringkus sitok-sitok Pak Dat ya. Lho, kowe rono, kowe ki rono nyapure. Kene wis mati sitok. Kalong karek telu. Enak. Wah. Iki jane Londo metu ndi to kaya saya ngene iki. Londo ki ngene koyo. Apa enek Londo pencak silat iki lho. Londone saka Jepang. Oh iya. Londo teko Jepang iki gak matane picek to Londo iki. Hei. Iki lho musuhe. Wah, PC tenan musuh. Kae lho musuhe goblok. Kami. Yo, ringkus kene ta.
Oh, ngono kok nantang. Ini sing penak, sing penak. Isik loro. Pateni stok-stok londone, wis to. Ora mati londo digekeki. Howahe. Oh. Mani ora. Iya, ayo. Hai ho hi hot. Londone botak. Nah, ketuane iki. Karek siji. Ya. Urung diapa-apane goblok. Perang sik nyapa kok bunuh diri ya. Tet. Iki ngene no, iki ngene Rip. Anu, apa ki gerakane sing alon-alon? Bayangan. Gaya lambat. Londo. Kurang ajar. Ya. Awan. Sing hati-hati, Cuk. Iya. Aku kalah. Ya ampun. Sarip ketenan. Londo. Bolo-bolomu wis kalah kabeh karimung kowe tok sing urung. Selesai ning papan kene antara ning aku karo kowe sapa sing mati? Tembak. Awakmu sing mati goblok rono lho goblok. Lah, Biar mateni aku kowe. Waduh saripe cekelono. Kouru saripe. Mas, apa ning ndi Mas sama Mas? Saripe blung-blung tok. Blung-blung tok. Mas, apa ning ndi? Mas. Mas. Tukaran malah cuci-cuci kowe. Ayo tukaran. Ayo, kowe kudu iso. Sarip kudu iso. Londo. Tentone ning papan kene. Kowe apa aku sing mati? Ayo. Hai. Menang aku. Serahne awake dhewe wis merdeka. Londo kudu diresiki. Awake dhewe biasae dijajah karo londo. Bener. Saiki londone dicepoti. Nah, cepoti. Cepot. Ayo. Londo ben resik saka bangsa Indonesia. Bangsa Indonesia. Wong Ayo. kurang ajar. Ayo. Diresiki. Iki Mbak. Ayo diresiki, dicepot kabeh ben saya resik ya ta bangsane dhewe. Londo. Iki lurah ya iki sing marahi. Kudu Cepot kabeh iki. Ayo, Sarunge. Iki sarungku. Ayo. Cepot. Sarung kudu dicepot. Sportif Mas. Sportif. Celonone. Cepot kabeh iki pokoke. Ayo. Cepet. Wong Londo kurang ajar iki. Nah, gini, lu kok gini? Ayo Mas. Ayo, baris. Gini. Iki tak kene iki pisan iki lurah gedangan kene. Wong kok rumangsaku penak menjajah negaraku. Saiki terus kelakuane koyo ngono terus piye? Londo kuru-kuru ngono arepe kurang ajar. Ben saya resik uripe dhewe. Dibaiklin. Nyadi kok nyadi. Kene arep nyadi iki. Dibaiklin. Ayo. Kapok ra kowe. Ayo kowe. Uripmu kaya ngono iki karep kowe piye? Ayo disampuni sitok-sitok. Hei, Londo pletak. Ayo. Yen ngono awake dhewe merdeka menjadi satu NKRI harga mati. Langsung ayo cah bareng-bareng guyon maton cak percil CS. Yo, hadirnya artis all artis semua aja.